Sagung para kadang pepundhen miwah sutrisna budaya kinarya candhaing upacara ndun inggih upacara lung tinampi paraga tama gelar ringgit purwa wonten ing dalu kalenggahan punika kanthi lampahan amarta binangun saking wilanipun Ketua Panitia ugi Kepala Desa ingkang badhe kasasaken dumateng panjenenganipun Ki Dalang Kondang ingkang saking Laladan Gunung Kidul Ngayogyakarta nenggih Ki Yusuf Ansor Ganindra Khairuddin. Mila mekaten dumateng para paraga ingkang sampun kapiji menalta gelaring upacara ingkang sepisanan inggih panjenengan ingkang hamundi sawijining paraga tama wayang semoga kula dherekaken jumeneng tumuju ing sasana panggung pagelaran. Tangkata lumpen Ketua Panitia nderekaken panjenenganipun Kepala Desa Mrogam. Wonten kunjuk dumateng panjenenganipun Ki Dalang Yusuf Ansor Ganindra Khairuddin ugi katiraken jumeneng. Sampun katampi para gotama gelar ringgit purwa sadalu atas sarengan Ki Yusuf Ansor Ganindra Khairuddin sinareng Ansor Laras Karawitan ugi manunggal karsa blend audio Gunung Kidul ugi tan kantun Kang Wasis Audio Kedalon Mrogem Warak Ponorogo gelaring ringgit purwa Gawiwidan. Ing wasana rahayuning sedya samukawe sing angkira nuju ing mrana sadaya kalepatan sadaya kaluputan mugia kalarunging samudraning paksama kependhem ing bumining pangapura satemah nuwuhaken wohing kekadangan kang sejati wilujeng samya hamriksani ringgit purwa kanthi lampahan amarta binangun sinareng Ki Yusuf Ganindra. Nuwun kula pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nabi Muhammad.
konten mayekno semure Sandi yer kemaraning rat pramudita sinabung kandungan ulun arep buka kiwaraning pondok kena bedhanganing budaya luhur mredada tepa palumpi marsudi teteking dharma inggih kautaman purwakaning kandha narunuting basa duweng kuna ngemu surasa dene narasaya karaos mulan jaru amrasa wani uruhing diri rasa rumangsang rumangsani lir jalma ngilokaca jarweh wusud aku janjaru tur bejawis gemelar jroning pagliran yaku sejatri amriksani pagelaran pinggir Purwa Surya Candra darum yang kartika miskin putra teng kawasa sahri ratri angedri pawono purwateging buk sina gilir kemanti teman dadi wetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Retunglan mangkar tumangkar ko isine rambun ko jawati grembya dadi padha kutu-kutu walang atuku buron wonom yang buron toya dadi obranantan mau jalan padang terwangan sinari sang jiwang renaming kengar sumur bawani jagat munggo jagat wetan mungup-mungup munggo ngalengan mugar bang merangangah lampun kaeksiah ya dilat-dilat bumi saya dangu sumur sang jiwang arko kados sama belakanan kering abang esmu jenar kapur bawan sinari sang jiwang basonto tanam lukaton ijo royo-royo abangku gunung Endong biru moyo-moyo Pucing gunung ini mulan bendaru kasih luring meraban jono Lenggat, lenggut Ngantuk kaya gunung Makuto Mego Tan metawis dangu soleh ngawulo tasih Dini luar sanga po ibuku garap tegal sawahi Anglu risro tatanan pedotis nang bisi sendunan Jesidenan Mikul karul kundi Anggir ngerujo kayani sawan anu pirembagan samoro wangi Sang Hyang Arka Sih dangu singgil meskatan melus sinari jagat lunggih blapapan lor kidulitan kulon sinari jagat kang samyer bodyoto rebut ijo rebut kukuwung Pranti datan wonten kang madhari kekuwi murja negaring Amarta ya negaring Indraprastha ya negaring Cintakapura ya negaring Bathara Kawarsa Apancur kinayu pambukaning kandha sarada panggai Krana negari ing Amarta dumadi saking pulo-pulo bebajaran sinasa pantaya benawi pirambi umbas samudra binang langkut kang tanpa pakut pekating manunggal kapanta uruh ing cakrakala wane-wane cakring pewisik sawane kineping jurang corong kinepung gosirung kinari sesring beksi lawet yang sarang burung wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebekaning pasir gemelar garis pinggir tanem tuwang rembuyung royo-royo karang kitri rewe-rewe ron klopo bumi subur pasiten mawur satengah tinandur bangkar tumangkar kawurian dadi gunung-gunung bebanjengan angrangsang langit lenggal-lenggo lambai toyo mijil saking sendang kuning dirtane iline kinoro para plenu tampi waduk bendung-bendung kinaryong ilir sawah yang pategalaning loro kisma mokal pangula ing tetani bawasan datanan bumi sajeng kengkeng selo sedaya tinanduran kang murakabi pandha bathari sirang pasabinan yaya rukmi sari kang pinangka pratiwi
pategan keblujeng ngarepi kudungane ambek wae ngantuk kaya mangrung mangon mitane polo kapendhem polo kasimpar polo kemantung sedutan kuciwa cinawi tukulan kang mapek sarasaning diri ingon-ingon raja kaya dewen sansaya ngrembaka lamun siang ngambling bangunan lamun wanci sarap surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi tatanana carane kandhang gunanjeng malang labet bisa teng Dadurjana Cuti samya sayang seka kati akara luring nusa bangsa tuwin negari Indraprastha ana kang imbang gunung anggung winaksa merestari tumurun ratu merah sadu dadi guru-guru kang lingkungan langkung-langkung namung tinaliti sampun samya samedik sesagemban sepen tebih saking tindak sansaya sinanjaya wanada winada anane mumat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan sating jecipan kang menuju temama wujud manunggaling cipta rasa karsa babar karya kenging binasake negari Ngamarta nalika semulagi manjik marang jaman Kencana panjang bunjung pasir pawukir lojinawi gemah ori pakar tata turturaja dasar guru kang gendha bore padhang jagate durku seturta dukun carane turta kasusuring manca praja lah senenta wau ingkang asta pusana ngandil bangsa negari Indraprastha ora ngerudan ucap dosa namaning Sang Nata Dosa 10 nama wis mestani juluk Sang Nata Prabu Darma Kusuma ya Sang Nata Prabu Puntadewa ya Sang Nata Guna Talikrama ya Sang Ajata Satru ya Sada Dwija Kangkok Nalendra pepakuning bumi ingkang anggung jejekaken kautaman desa Jagalengga madyaning dampar Kencana ora montor-montor sipating Bathara yaya Sang Hyang Bathara Darma Wijawantah binayang bayang sakyani Purwapsara Apsari kawis ketingal pepandir kang sagung samya semewa yayara ping samudra daratan tatan kanton wiswanipun Sang Hyang Anung tetungguling raja negari Ngamarta miwah sakyani para kadang ingkang sampun ketingal ngagal bergagah yaya prayen nanggewu ananging menika tonanipun kadang nata satring Jodipati yang tunggul pawenang Sang Raden Harya Werkudara ya Raden Bimasena ya Raden Bratasena ya Kusuma Yudha Kusuma Dilaga ya Sang Gandawastratmaja satriya gagah piteksa godheng wong simbar jaja turta kasirungan kasekten luwih bebasan penatang pentajena lumender turba benggong sirda putung lodatan mukal dadadosaken bebeteng pinanggelangi raja negari ing Ngamarta sumambung Wiswanura ing adhep lenggah wonten sak pemengraning Sang Nata nenggih panengah Pandhawa satring madukura Sang Raden Arjuna ya Raden Janaka ya Permadi ya Kalidi ya Kumbang Ali-ali ya Sang Setya Margana Satra bagus tanpa cacat pengamat tirta gaya tujuh sinebat lelaranging jagar lancur ing bawana arsa lenggah wonten ngarsanipun Sang Prabu Puntadewa Nalendra Ngamarta nalika semanten sampun cumandhuk wonten sak madaning negari Ngamarta nenggih Panakaman ing Karang Kadempel nenggih Sang Kilurah Semar Badranaya ya Sang Nayantaka ya Dudha Manang Munung ya Sarun Sari ya Bojogati nalika semanten kadharaken dening putra Wragil Sang Kilurah Bagong ya Kilurah Kacepot tamung nalika semono sagung Sang Jokoro kawula samya gandeng pasisiran jejel riyel rapet pepet bibit prasasata pandhegul datan Pasela laben sakathing para ciba ing jaga mludak gendera rondeng bolumbul keterangan dari munding mongso labu payu mekar menuju jamur barit mongso rendeng tumbay ngrangap jati ngarang mongso katiga parandene ketingal tidam jinem madaning pasewakan negari Ngamarta dan kuduan datan ngubah sabero datan mampah kabiar semongso araning pradonga mewah pangling maranggana sigur murwani pangendika Sang Prabu Darma Kusuma nampi rawuhipun Tandrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna mewana teng matur Sang Prabu Baladewa ya Sang Prabu Balarama nalika semana dadi kaget Kurawalan manaik Sang Prabu Darma Kusuma arsa andhangu dumateng rawuhipun Alendra kalih
Tata kumbang dewi jiwantiku sang Prabu Darma Kusuma ingkang dereng kababaring lisan.
ritinon ning pasewakan busana maneka warna sebab puspitengu diono nyuwun manjra sarwarokmo ranggeng manik nara Obro prabanyo kang su mirat kenyaring deca laliwaran ler ke lasi siring dadet ong wimbo kekandha mrek mi katiuping mah ruto mando saparan mangambar ongas
raja negara ing Ngamarta lan saisinipun. Nun mangke Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Koko Prabu pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan jimat sesemban kula. Koko Prabu Sri Bathara Kresna ing Darawati. Sakalangkung rawuh paduka wonten praja negari ing Ngamarta. Ingkang rayipun Darmakusuma. Ngaturaken asung pasegan Manakrami Twin Pambagya Raharja. Rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna mugi tansah manggih rahayu. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Niwangsuk menawa madrina wihna sasmintaning sun jagat wasaning Bathara Hung bawana langgeng. Sinunggi tatanawrat. Kalwana nuninggih Yayi. Sakalengkung paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Amiji dumateng piswanipun ingkang raka ing Darawati dinten sakmenika. Anggen kula katimbalan maraswan wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Puntadewa wonten Prajanegari Ngamarta. Asung pasegan Manakrami Twin Pambagya Raharja sampun ingkang raka tampyang karya bombong tias manahipun ingkang raka ing Darawati. Saha wilujeng piswanipun ingkang raka ing Darawati. Mboten manggalangan setunggal menapa anggen kula sowan wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Kula ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk Yayi Prabu. Inggih Koko Prabu. Sampun ingkang rayi tampya karya Cundaka Panglingga Murda. Amawahana kabagyaning gesangipun ingkang rayipun Darmakusuma. Mboten langkung kaprayogaken nenggahipun paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna wonten Prajanegari ing Indraprastha. Koko Prabu Kresna sampun boten kirang sekeca. Piswanipun ingkang raka ing Darawati dinten sakmenika wonten negari ing Ngamarta Yayi Prabu Darmakusuma. Miwah Koko Prabu Baladewa ing Mandura. Sewu-sewu kalepatan kula awit kula wantun mengkeraken lenggah paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa ing Mandura. Koko Prabu Balarama ingkang rayi saestu ngaturaken pudya pangestu mugi tansah kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu Kakrasana inggih Koko Prabu Balarama. Jagat pangestungkur wayah Bathara Jagat Patindra Jaladewa kuwi Yayi Prabu. Sakalangkung bombong bilawanipun manipun ingkang raka ing Mandura dinten sakmenika Yayaji. Wonten piswan kula dipun timbali sartanipun kula dipun kandhi kadang kula ing Darawati pripun Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Dinten sakmenika kula kedah sowan wonten Prajanegari Ngamarta. Pudya pangestu sampun ingkang raka tampih karo bombong dasmanipun ingkang raka ing Mandura. Mboten langkung kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raka ing Mandura mugi tansah kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Yayi Sawiyaji. Inggih Koko Prabu Baladewa sampun kula tampih akarya bombong dasmanipun ingkang rayipun Darmakusuma. Mugi kaskecaken lenggah paduka wonten Prajanegari Cintakapura Koko Prabu Balarama. Yayi sampun kadhetene boten kirang prayoga piswanipun ingkang raka ing Mandura dinten sakmenika wonten Prajanegari ing Ngamarta Yayi Prabu Darmakusuma. Wah Kresna kakangku jlitheng kakangku sarawuh puning Prajanegara Ngamarta ngersani barep kakangku. Aku ngaturake basaku katurut tampanen Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara ing Jodipati ya. Tak tampa Dimas atur bekti lan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Darawati wae tampanana Dimas Werkudara. Yo, tak gegem dadake jimat. Ora liwat prayogan nggon mulunggu ana ngarsane barep kakangku ing Ngamarta jlitheng kakangku. Ya. Kaya wis ora kurang prayoga Dimas Werkudara Bratasena. Baladewa kakangku aku ngaturke basaku katurut ana ngersani Baladewa kakangku. Werkudara ya, adikku bocah bagus. Siadi atur bekti kalampun kakang ora pangestunipun kakang bae tampanana Bratasena. Tak gegem dadake jimat ora liwat prayoga nggon mulunggu ana ngersane Puntadewa kakangku. Ya kaya wis ora kurang prayoga Werkudara. Kowe menengo wae.
Karepku ki arep nyuwara ya aku ket mau rung dinehi kesempatan. Kowe wis ngrungokke lehku MC apik banget to, Mir. Iya. Aku ki seneng banget karo sindan sing kuwi mau. Ya. Nek seneng gawanen Bali. Engko tak gone Bali, tak buntele kresek. Iya. Yo, Werkudara kaya wis ora kurang prayoga, Dimas Bratasena. Koko Prabu kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Kresna. Yo Janaka tak tampa ora lewat pangestunipun Kakang Tampanana Dimas Madukara. Sampun kula tampi karya bombong tias penggalih kula. Amawa ana kabagyaning gesangipun ingkang rayeng Madukara pun panengah. Koko Prabu Baladewa kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Janaka tak tampa ora lewat pangestuku Tampanana Dimas Yayi Setya Margana. Sampun kula tampi karya bombong mewah kula pundi akarya jimat paripe Koko Prabu. Mbelgek-gek sadulita mel-mel. Sinuwun Ndarawati. Sarawipun Sinuwun Ndarawati manggih wilujeng ingkang abdi pun Semar. Ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun. Kakang Semar iki nggih. Lungguh ning negara Ngamarta Kakang. Nggih. Wong kula niki niku ditimbali. Kula diundang kali sinuwun Prabu Darmakusuma kula kenteng negari Ngamarta. Sakrandah brayat anak-anak kula niki. Kirangan ajeng paring dawuh napa kula dereng dong sinuwun. Iya Kakang tak tampa tiba sepadha-padha. Nggih. Dipun prayogaken anggenipun lunggah sinuwun. Ya kaya wis ora kurang prayoga Kakang. Nggih. Sinuwun Baladewa bekti kula kunjuk sinuwun. Kakang Nayantaka. Tak tampa pangestu Tampanana Kakang Semar. Nggih kula tampi. Kula pundi akarya jimat dipun prayogaken kaya wis ora kurang prayoga Kakang Semar Badranaya. Lungguh kono ngersane Yayi Prabu Darmakusuma. Kakang Semar Sinuwun Ndarawati kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun. Panakawan Bagong ya tak tampa pangestuku Tampanana. Kawula nggih sampun boten kirang prayogi. Piye ta Mir? Tak tampa ditampa ora kurang prayoga. Nggih. Kula pun karya jimat paripe ndareng kasantosan sinuwun. Kaprayogaken lenggahipun. Ya panakawan kaya wis ora kurang prayoga. Nggih. Donge kula wae sing lenggah teng kursine sampeyan niku. Wong kula wau niku pun disugata. Niku cenceman wedang teh enten gula batu niku anggen kula. Iki nggonamu. Nggih. Ya wis engko ombenen ya Bagong. Nggih. Nek mboten napa-napa ampun kula ikhlaske kok kula niku ngrumangsani kula teng mriki niku piyayi. Disugata wedang niku kula kek liyane mboten napa-napa. Pun trima Pak Sinuwun pun trima. Ya ora dadi ngopo Bagong. Nggih. Pun sekeca ta Sinuwun. Wis Bagong. Nggih. Sinuwun Baladewa bekti kula kunjuk sinuwun. Panakawan Bagong tak tampa ora pangestuku Tampanana Bagong. Nggih, sampun boten kirang prayogi. Sampun kula pundi karya jimat paripe dayanana ing kasantosan. Prayogaken nggih sinuwun. Panakawan kaya ora kurang kepenak prapta kula Yayi Prabu Darmakusuma. Bagong. Nuwun sewu Yayi. Sewu-sewu kalpatanipun ingkang raka ing Ndarawati Tadawadana. Mbabile kula kanggep cuma mantun sumalana anggen kula matur wonten ngersanipun Yayi Prabu Darmakusuma. Katidik sing ngandika Yayi Haji Darmakusuma dereng kepareng mawarsabda. Nanging ingkang raka ing Ndarawati kepareng kula nungsung pawarta langkung rumiyin. Kula cumadhong dawuh teka dinten sakmenika kula miwah Koko Prabu Baladewa katimbalan sawanipun wonten ngarsanipun Paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Wonten maring dawuh menapa Yayi kepareng ingkang raka nedya nganglungaken jangga nilengaken karna mastuti sabda tampa dawuh pangandika Paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Yayi semanten ugi ingkang raka ing mandura nyemadhong dawuh nungsung pawarta wonten ngersanipun Paduka Yayi Haji Darmakusuma Yayi Prabu Darmawangsa kepareng mawarsabda paring dawuh kan ingkang raka ing mandura pun Baladewa wonten dinten sakmenika kula katimbalan sawanipun wonten ngarsa Paduka Yayi Prabu Darmakusuma Yayi Prabu Puntadewa long-long ramyan ingkang
Triya Leriwang Candra katawangan sumu ing jas kato rita lemut kapiarsaning roje remeng driyoma nawo Kokowong nyewang wisesa Koko Prabu saestu sewu-sewu kelepatanipun ingkang rayipun Darma Kusuma kula nyuwun mangapunten. Wondene wekdal dinten sakmenika kula wantun ngombiongi tuwinang ngaturi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih. Kula aturi rawuh wonten Praja Negari Ngamarta saestu kula menika namung badhe matur bilih sayektosipun Kakang Semar saat majanipun mapan wonten negari ing Ngamarta menika sampun wonten sabta ariri kalenggan sak menika ingkang boten sanes inggih menika mengeti dhumateng kawontenan nalikanipun para Pandhawa pikantuk kanugrahan inggih menika wujudipun negari ing Ngamarta wiwit kadang kuling tunggul pawenang inggih pun Bratasena ambabat Wanamarta nganti negari ing Kajiman ing Wanamarta badhar dados kasat netra. Koko Prabu, kula sampun sapirembagan kaliyan kadang-kadang kula pun para Pandhawa gangsal miwah Kakang Semar Badranaya minangka pamongipun para Pandhawa. Sampun kula pesthayaken lan kula antepi bilih rikalenggan sakmenika. Kula sakadang Pandhawa badhe amiwiti ambangun negari ing Ngamarta. Koko Prabu mugi ndadosna ing kawuningan samangkangginipun badhe amiwiti ambangun negari ing Ngamarta menika boten kok kawiwitan saking kutha Goro nanging badhe dipun wiwiti saking Karang Pradisan langkung rumiyin. Koko Prabu pramila gandeng para Pandhawa menika cubluk ing nalar cingkranging samu barang tartentu menawi wonten gegayuhan sartanipun badhe wonten atur menapa kemawon mesti kemawon kedah tetarusan wonten ngarsanipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Pramila saking mekaten Koko Prabu kekalih kula rawuhaken wonten mriki menika kula namung nedya nyuwun iguh partikel iguh pamrayogi menggah kados pundi anggenipun para Pandhawa badhe miwiti ambangun negari Ngamarta menika. Koko Prabu kekalih sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakit nawang sesangka Oh
Nalendra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrompak ing wadya warta krore kagere-gere Didemataning pasewakan negari Ngamarta niku semanten tatan mobat tatan musik nata Ndorowati sareng nampi pangandikanipun nata ing Ngamarta Sang Prabu Puntadewa nalika semanten legek dadya kaya pratima golek kencana siningget sangya para kawula ndatosaken kanyut minangka warju kanyut jare wong Inang warju jare wong Keca nginanga durung abang widya durung manjing dasaring martala kasaru geger njaba piyak ngarsa tangkep ing urip pasiban gono amuk apa to kang dadi darunane arana macan wit gajeng medhot saka wantulan kejawi amung sawanipun Nalendra saking tlatah sabreng kemantun minggah madaring datulung praja garing Indra Prasra kalih kaya bareng wonten anggap karya cingkat kang samya mulat mangurembeng para kawula kanca daya ya dalan Woi. Lanwun. Sinongwati caket kinari among maklume mbak ombak ing samudra
ana bali lumut amrek kanggeng awita denjeng-denjengan Werkudara barep kakangku pu durung nganti purnanggonipun Kakang matur ngersaning Kaka Prabu Sri Bathara Kresna teka iki ana rawuh Nalindra yen to tak sawang saka busanane iki Nalindra saka tlatah Sabrang Dimas Timbalono. Wah nanging panjaluku iling-ilingen wanti-wantiku yen to pancen ratu iki nggone suwananing Brajanegara Ngamarta nggawa katentreman tumrap kabrajan negara Indraprastha barep kakangku kudu bisa nglungguhi Bawalaksana minangka Nalindra Ngamarta. iya Dimas Yo nanging yen to ratu iki mengku mung arep obah-obah katentreman bebudhek banyu bening kana negara Ngamarta. Wah sumingkira wak tendange ratu lingku. iya Dimas Siadi lungguh keng prayoga pun Kakang bakal ndangu lawan rawuh ratu iki Yo barep kakangku yuk. sinuwun sampun ngantos kinenten kula tambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh paduka menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun sinuwun kula nyuwun pangapunten sampun kinenten kula menika tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh paduka menika saking negari pundi sinten jejulukipun sinuwun Nunamen pasang Kalimantabe tenebi nang ludun dumawahing tawang tuwang. Linepat ning tolak manuk. Nun pangapunten sinuwun. Saderengipun kula matur langkung kathah. Nun pangapunten, mobil kula anggap lancang. Mula kepara saestu nyata. Dinten sakmenika kula sampun sowan wonten negari Ngamarta. Wonten ngarsanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma nggih Sinuwun Prabu Puntadewa. Inggih boten wonten kalih inggih menika. Inggih kula ingkang abdi Ngamarta pun Darmakusuma. Tala. Wah, menengaken cocok. Kalian menapa ingkang kula gayuh, kalian menapa ingkang kula pati. Katitik boten sia-sia anggen kula kalangan Malaya ngidri jagat. Madosi wonten pundi durungipun negari Ngamarta? Madosi Sinuwun Prabu Puntadewa. Inggih. Inggih. Matur sembah nuwun. Nyuwun pangapunten Bapak Pilih paduka sudi amestani dumateng kula. Awon tanpa warni kula menika wingking saking negari Magralun. Wontene jejuluk kula pun Prabu Gendra Swarawati. Paduka Nalindra ing Pagralun Prabu Gendra Swarawati. Kasinggihan mekaten. Inggih. Rawuh wonten negari ing Ngamarta mugi tansah manggih kawilujengan. Awit berkah pamujinipun Sinuwun Prabu Darmakusuma nggih Sinuwun Prabu Puntadewa Ratu Gusti kula ing Ngamarta. Sowan kula mboten manggilangan setunggal menapa. Wilujeng dari sambi kula tebih saking Rubeda cinaketna ing Nugraha Basuki Widata Yuwana. Mulya Sinuwun. Inggih. Kepareng kula ngaturaken sembah. Bekti kawula kunjuk mugya katur wonten ngersanipun Sinuwun Prabu Mawisri Boten kisana. Wi. Kula kinten nek Sri Supatmi ngaten. Boten Mawisri. Kunjuk wonten ngersanipun Sinuwun Prabu Puntadewa. Inggih kisana. Kula tampi dawah sami-sami. Mugi kaskecakna lenggah paduka wonten negari ing Ngamarta Prabu Gendra Swarawati. Sampun boten kirang prayogi. Namung kula mlebet wonten wewengkon negari Ngamarta, kula mlebet wonten kedaton, kula dereng angsal lunjungan menika ados pundi sinuwun? Inggih kula aturi sareh langkung rumiyin mangkir anggih dipun cawisaken. Mekaten. Inggih.
Matur sembah nuwun sanget. Cekaos kemawon nyuwun pangapunten. Menawi kula kanggep lancang, wonten kula mboten dipun dangu sowan kula wonten mriki wigatosipun menapa, kepareng kula badhe matur. Wonten ngersanipun Sinuwun Prabu Puntadewa. Inggih sinuwun kula aturi paring dawuh ingkang tetela. Menggah wigatosipun menapa? Ingkang sepisan sowan kula menika tuwi dhateng kawilujenganipun para Pandhawa inggih Sinuwun Prabu Puntadewa wonten Praja Negari Ngamarta. Matur sembah nuwun sinuwun. Dungkap angka kalih sowan kula menika dipun utus dening para kawula kula ing negaring Pageralun. Awit sampun wonten tigang candra menika para kawula kula kawontenanipun sami melet-melet. Melet-melet menika tegesipun Kawontenanipun menika nembe grantes. Wonten negaring Pageralun menika nembe larang udan. Wonten negari kuling Pageralun menika nembe larang pangan. Istilah sak menika paceklik. Inggih sinuwun. Wontene paceklik utawi larang udan larang pangan menika ugi saged dipun wastani negaring Pageralun nedeng ke Taman Pagebluk, ke Taman Weling Jawata. Awit mboten namung larang udan larang pangan wonten negaring Pageralun, kawula kula kathah ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk det. Niku kathah sanget. Mbut sampun mboten kirang-kirang kula ngupati Brahmana winasis 1000 Sugata miyang para nimbuna. Kinarya nambarkaning Praja Negaring Pageralun. Wonten setunggal kemawon mboten wonten ingkang saged menika damel walyaning Praja Negaring Pageralun menika. Nanging sareng kula semedi maladinding kula lampah tapa brata. Kula nyendal tali wangsul manjing alamantara kula pinanggih kaliyan salah satunggiling jawata ingkang kelekipun papat. Nuwun sewu menika sinten? Kirangan kula piyambak boten tepang. Awit kula sampun mataun-taun menika mboten nate manembah wonten ngersanipun Gusti kula sampun mboten nate. Kula nate nalikanipun kula dipun kanthi dening patih kula. Safari ziarah. Kula dipun kanthi salat magrib, kula salat magrib ngagem kathok cekak sinuwun. Inggih sinuwun Prabu Gendra Suropati. Nggih. Ngantos dewa kemawon kula boten tepang. Inggih. Nanging senajan to kados mekaten karenten kula menika nyuwun wayanipun para kawula wonten Praja Negaring Pageralun, dewa ingkang kelekipun papat menika wau paring dawuh Prabu Gendra Suropati yen to pancen kita gayuh utawa kepingin negara kita waluya nirmala temah jati temah waluya. Jeneng kita kudu ngupadi wujute Pustaka Jamus Myang Jimat Limasada. Wontene Pustaka Jamus Myang Jimat Limasada kuwi papane ning negara Ngamarta. Lah pramila sowan kula wonten mriku walih-walih menapa sinuwun? Cekaos kemawon mboten kula tutup-tutupi. Kula mung badhe ngebun-bun encang Jawa sonten. Tegesipun menika grimis. Grimis menika tegesipun kula badhe ngemis wonten kersanipun Paduka Gusti Kula Sangkata Sinuwun Prabu Puntadewa. Kersa lan sedya paduka paring ngaken ngampil wujudipun Pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada kaparingaken dumateng ingkang abdi ing Pageralun pun Prabu Gendra Suropati. Menawi kedadipun sewanipun pinten kula wonten jaba menika sampun siaga gamelan perunggu tigang pangkon slendro pelok diatonis mriku lho sak trek sampun kula sumadyaken kagem lirunipun Pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada menawi kedah dipun tumbas utawi dipun sewa. Inggih. Monggo kula aturi paring dawuh. Pinten reginipun menawi nyewa pinten? Perharine pinten? Menawi kula kedah numbas reginipun pinten? Napa kedah 1 triliun? 271 triliun kula mboten badhe kabotan. Inggih. Sinuwun inggih. Nanging nyuwun pangapunten sinuwun. Kados pundi? Wekdal dinten sak menika kula dereng saged paring dawuh utawi dereng saged matur wonten ngarsa Paduka. Lho, jalaranipun inggih awit negari kula dinten sak menika kula sakadang pandha nedya nglampahi amiwiti ambangun negari Ngamarta.
Mila pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada boten saged uncat saking negari Ngamarta awit nembe nedeng badhe dipun ginaken. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Sak selane mawon. Wong kula ningali jadwale jenengan niku ketingali selo. Pramila kula sowan mriki kula nansihke rega lan sanes-sanesipun pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada badhe kula boyo wonten negari kula ing Pageralun. Inggih, nanging kula nyuwun mangapunten. Kula piyambak dereng saged mangertosi pestining wekdal benjang menapa pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada badhe mirunggan wekdalipun lan kula dereng saged mesthekaken benjang menapa rampitipun sakadang Pandhawa kaliyan kula anggenipun badhe miwiti ambangun negari Ngamarta. Kula nyuwun sanget sinuwun menawi rampit setunggal dinten menika ugi kula badhe masraken wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada menawi rampit setunggal candra badhe kula aturaken sasampunipun setunggal candra menawi rampit setunggal taun badhe kula aturaken setunggal taun sasampunipun rampit nanging kula nuwun sewu menawi mboten wonten rampitipun teges pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada mboten saged uncat saking negari Ngamarta. Paripaksa kula mboten saged ngaturaken wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada sinuwun Prabu Gendra Swaramati. Jaja muntaplir kenentap duka yayasene bi. Netra kocak ngondarandir. Yen sinaben mring sagedeng bal murup dadi dahana. Panus maning jajalanan sekretaning baune iblis lanat ngayawara ucapmu Prabu Muntadewa. Ning atas aku iki teka njaluk kanthi srana apik, aku njaluk kanthi srana alus. Wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada tak jaluk, nek pancen kudu kon nuku tak tukune, nek pancen kudu kon nyewa tak sewane. Ning wondene pangandikamu malah sajak wola-wali kaya banyu tumpang godhong sinte lira-lire. Aku iki matur apa eneke aku matur alus, malah kowe sajak ngendika kowe nyemayani karo Prabu Gendra Suropati. Kowe ngandhake yen to rampung sedina bakal tak aturake sedina, yen to rampung sasi bakal tak aturake sasi, yen rampung setahun bakal tak aturake setahun. Ning nek ora rampung kowe ora arep maringke, apa kowe ora mesake karo kawulaku? Apa kowe ora mesake karo kawulaku negara Pageralun kae padha melet-melet kanane. Padha mesake mergo ketaman pagebluk negara kowe Pageralun. Nek ngono apa pancen yen Prabu Puntadewa tak jaluki pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada srana alus ora iso, apa aku kudu srana kasar karo kowe? Ayo, wektu dina iki uga tak jaluk negara Ngamarta takon Jaka Jagang sing jero, beteng sing kandel. Aku ora sudi yen kon bumi angus negara Ngamarta sinuwun. Sekretaning bawana iblis lanat Strayali binatang September Oktober November Desember Januari Februari Maret April Mei Juni Juli menungsa rata tanan tek amek kurang golek-golek memolo tekan negara Ngamarta. Walah dalah iki sapa lak dadi ana tak sawang saka sandangan iki wong kene sapa kowe? Wela ngece karo aku ae. Iki galine duwet. Oh, galine duwet. Oh. Dan Mas Bagong dalam kurung semplok. Wah. Bagong kowe, dasar para nyata. Wah, aku ngerti kondangmu. Aku ngerti kondangmu ning negaraku ki. Para kawulaku padha nyetel YouTube-mu. Mergo kowe iki piyaine wonge lucu, wonge gayeng. Wah, aku iso ketemu langsung karo kowe. Mengko foto. Oke. Malah dadi jumpa fans ta iki. Nek pancen sampean arep foto karo aku sak foto engko foto iso. Yo, pancen bener sing tak ngendikake, aku kuwi nampa job ndagel. Yo pancen yo.
lucu iso ning sak gendakan iki aku arep kejem. Lho, tegese piye? Sik sinuwun. Sinuwun sapa mau jenengmu? Prabu Gendra Swarawati. Prabu Gendra Manik Maninten. Swarawati. Prabu Gendra Swarawati. Jajal balenono ngendi kamu mau? Nek Sinuwun Puntadewa ora maringake pustaka Jamrut Jamus. pustaka Jamus yang jimat Klimasada sampeyan ngelompo. Wah, negara Ngamarta tak bumi angus. Kuwi aku ora trima. Lho, ora trima sebabe piye? Merga negara Ngamarta kuwi siji. Kuwi lagi wae arep dibangun karo para Pandhawa. Angka loro, negara Ngamarta iki urung dadi sepenuhe, teges infrastruktur ning negara Ngamarta iki urung arep miwiti dibangun. Teges lagi wektu iki lagi rembukan, iki lagi golek ngejokke proposal, golek apa iki? Apa mer? Embuh sakarepmu. Pencarian apa? Wong ilang apa piye? Pencairan dana anggaran nggo mbangun negara Ngamarta. Kae agi siji, kae jenenge jembatan Sidomukti kae sing wis kebangun. Kae menghubungkan negara Ngamarta karo negara Ndarawati. Yo, aku ora butuh gunemu sing kaya mangkono. Sing baku pustaka Jamus yang jimat Klimasada tak jaluk dina samengko iki. Iso tak jaluk iso. Ning kudu ana persetujuane Kopral Bagong. Kuwi kudu ana kowe. Hitam di atas putih kudu ana. Mergo aku wis ora trima mergo kowe nyuarani Sinuwun Prabu Puntadewa kowe arep mbumi angus negara Ngamarta. Negara Ngamarta kuwi jerone ana sing jenenge Karang Kadempel, Mas. Karang Kadempel ki apa? Dudu kok panganan sing bahane saka gaplek, glepung kuwi kudu. Karang Kadempel kuwi dusun padukuhan kelurahan Karang Kadempel kuwi bumi Wutah Getih Bagong. Bagong ki digawe nang kono, dilahirke nang kono, digedhekke nang Karang Kadempel. Kowe arep bumi angus negara Ngamarta padha karo kowe arep bumi angus Karang Kadempel. Iki sing marake Sersan Bagong ora trima. Kowe ora trima kareng apa? Ih, sawangen epek-epekku. Epek-epek kuwi sawengen. Ki nek janji murup wernane ijo. Heeh, ijo berarti kowe oleh terus. Nek abang kowe kudu mandek. Nek tanganku murup wernane ijo teges kowe isih tak nehi pangapura. Nek telapak tanganku iki murup wernane abang ki tak tamake dadamu ora jemblong aja takon dosa. Wah, aku ora wedi. Waduh. Ki sawangen mripatku iki. Mripatku ki arep kok gedhe, ning iki ra cilik. Mergo gedhe iki dimerekani wiyaga-wiyaga. Mripatku ki janji metu laser sring kaya Iron Man ki lho. Iki tak nerke dadamu ora pecah, ora bengkah, ora metu gedhe. Aja takon dosa Prabu Gendra Suropati. Wah, aku ora wedi nek ning dapurmu kowe. Loh piye iki kok ora ndek gigret babar blas iki? Sawangen sikilku iki. Sikilku iki nek tanggo ndugang kowe pindane kowe kaya didugang Prabu Balade. Woi! Jajal harus dari kori iblis lanet paling ngrasani nata manturu Prabu Baladewa. Prabu Gendra Suropati. Kowe aja mandeg. Kowe kudu nandingi Prabu Baladewa. Kok Prabu, mengke riyen kok Prabu. Ngaturi sareh riyen kok Prabu. Piye Kresna, piye? Piye? Si Adi kok ngendhek karo pun Kakang. Pun Kakang arep ngajar karo ratu kae mau. Mengke riyen. Kok sampean ajeng ngajar kalih ratu menika kula menika luputipun apa? Lho Gusti. Ratu kae mau ora njaluk ditendang to. Ratu kae mau ora ngangkucap ngrasani karo nata Mandura Prabu Baladewa. Jare arep mbumi angus negara Mandura. Jare arep gawe geger ning kedaton negara Mandura. Aku ora nrimake. Mengke riyen kados ngoten niku sing ngendika sinten? Kados ngoten niku sing ngucap sinten? Lulu. Wah. Apa aku ngipi ya mau ya? Wah. Njur piye iki Kyai? Iki nang kene iki miskomunikasine nang kene iki. Nuwun sewu Koko Prabu wong wau niku Bagong niku matur kok. Matur piye Bagong?
nantang kalih ratu kaya mau kon nemeti sikile Bagong niku nek ditendangke teng raine ratu niku wau niku rasane padha karo nek ditendang dening Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah. Wah. Krungu ratu kaya mau nantang karo pun Kakang Yayi. Mboten. Waduh iki piye iki? Nggih sampun. Paduka sampun damel wiwitan geger kalih ratu menika kok dadipun rampunge. Gusti, Bagong. Bagong, wonten dawuh sinuwun. Kowe mau bener muni ngono. Nggih. Wong ratu kula nika mau kula pameri epek-epek mboten wedi. Kula pameri mata mboten wedi. Kula pameri tungkak. Iki tungkakku iki nek tak nggo dugang kowe rasane padha karo nek kowe didugang Prabu Baladewa. Lah kok sampean mangkat. Wah, krunguku ratu kae mau njaluk didugang karo Prabu Baladewa ngono wae. Mboten. La ilaha Bancarku kudu piye iki Bagong? Nggih pun senes luput kula niku lupute sampean kok. Wong wis wani nendang kalih ratu niku kala wau kok. Kok Prabu, piye Kresna? Paduka mriku sampun wantun mimiti kedah. Wantun ngrampungi perkawis menika. Wah, edan. Sapa kamu jenenge ratu niku mau? Prabu Gendroswaramati. Prabu Gendroswaramati. Aja minggat tanding ana Baladewa legane kadingku malah. Wong sing salah kono kok nyalahke aku. Nggih ya sinuwun ya. Iya Bagong nggih. Koko Prabu Kresna wonten maring adhawuh Yayi. Kriwiyan dados grujukan geguyon dadi tangisan kemarinipun Yayi Arjuna wonten timbal ngandhawuh ndakna kelawan kamurkane Koko Prabu Baladewa nuntun ngestaken dawuhipun pamit madal kasilan Koko Prabu. Prabu. Kula kinten menawi babagan anggenipun Koko Prabu damel Pancakara kaliyan Nalendra Pagralun pun Prabu Bagong. Pripun? Sapa jenenge ratu kaya mau? Walah kula nggih lali e. Sik tak buka catetan. Oh nggih, Prabu Gendroswaramati. Iya. Prabu Gendroswaramati, Koko Prabu kula kinten menika dados pacobanipun para Pandhawa anggenipun badhe miwiti inggih menika pun bangun negari Ngamarta Koko Prabu. Nggih. Kula kinten ugi mekaten Yayi jalaran. Mesthi kemawon jengandika sampun mriksa tiyang menika menawi gadhah gegayuhan menapa ingkang jinangka tartentu kemawon mesti kathah pacobanipun. Widhi. Sampeyan kok ketularan garing to sampeyan? Lho, ketularan garing piye? Wede. Sampeyan kok ora tau nyeniman ning Jakarta, wis ora usah ngono kuwi. Iya ya Bagong, ya nggih. Aku lho ora ketang sedina kula riyen tau apa tanggapan campur sari teng mriku. Ngendang kula riyen.
Gak jaman urung gelem ayang. Iya Bagong. Nggih. Koko Prabu wonten dawuh Yai. Kula nyuwun kalian paduka supados para Pandhawa gangsal anggenipun miwiti mbangun negari Ngamarta. Inggih ngestaken dawuh Werkudara. Apa mbar kakangku? Dawuhna kelawan atmajamu kabeh ya lancur-lancur Pandhawa supaya ngundurake kelawan Prabu Gendra Surawati. Yo. Merga pancen bener ucape Si Adi yen to ratu kae mamung arep mbebudhek banyu bening kanan negara Ngamarta bab katentremane tak pasrahke ana ngersane Si Adi Jodipati Dimas. Yo, wis toke dawuh mbar kakangku Puntadewa. Kakang Semar, Kakang Nayantaka. Wela. Wong tuwa ngrepot. Nempiling karo wong tuwa Kualat kowe. Ora mungkin. piye Bagong? Timbale sinuwun. Monggo kula dheraken menyang ngendi Kakang? Lah pripun to? Bubarno kang padha seba ingsun nedya kondur ngedaton. Ah nggih, nok. Ngangge kecap mboten. Mer! Bengok ning kupinge wong tuwa. Kok nek kendang aku pecah piye? Diwangkeske. Ngono repot ra. Ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan sinuwun. Ya Kakang Semar sing ati-ati Kakang Semar. Purna gatining mananggilan. Asosang nata kundur kedaton sung saking dampar kinapit gambaran gading. Kadharaken sangjaning para banjadi manggung tanggung Jaka paloro-loro ingkang samya ngambil upacara keprabot. Kawis saking Mandura uga mebyar candane kadya Sang Hyang Surya.